Cendol dawet.
Juangnya cah iki.
Aku
apa? Aku bisa sama Reko kok malah lali. Aku saiki. Kowe marahi. Iki ulang tahun nek ngene bos sekune nambah bone dhisik. Jalo. Narutan. Ora narutan. Beren karo beren. Sudah 3 tahun. Eleng tenan ta ora? Ora eleng ku Pak bulan. Mulan. Ayo balik biyen. Wis semondo sing gawa sapa kowe juga. Asmondo? Yo. Semondore? Ayo. Kelap ra? Ayo ra ora kowe. Ayo. Gasep tak bentar keresan. Ya, Bos. Tambah romo. Iya. Lah eleng aku. Ora boleh YouTube lho. YouTube apa? Nyunene aku. Wah. Kowe kalau kucing nyomo mati. Kau.
Gedang goreng. Iki mono gedang goreng. Lho apa kuwi? Lho ndak malah ireng. Wah! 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 Cia! Oi, gede ojo mlayu kowe gede. Op. Guting aku nek ngene iki digudak terus kok moh kowe. Ngene wae. Kowe kuwi ya padha kewane to. Kowe iki lanang apa wedok? Aku iki lanang. Nek kowe iki manuk lanang, kae lho ana manuk wedok, deloken kae lho. Delok kae lho, didelok sik go. Lho ya kae lho wedok. Waduh, kesel aku iki, aduh. Wah, iki ora gathuk iki, waduh. Lho. Ora enek musuhe ora wani karo aku iki. Walah enek wong trimo cilik geping ya apa iki. Alah. Weh lho nyaduk we tak gundiang. Senjata mopo paling kayu. Ayo endi musuhe tak seruduk iki. Lho Pak Rambu ning ndi Pak Rambu? Pak Rambu kurang ajar kok. Bedhe lembu Pak Rambu. Ambune apa? Lho, ora umum kok. Ambune iki pesing. Ora botol minyake goblok. Ana mbok minyaki. Ono. Ora ana. Botol Ambune pesing tambung iki mau tambung. Ono celeng. Celeng. Uti aku. Lho wong rep gua blok kok. Loh, bedile ora nek dade. Apa ora bayaran iki mau kok ora dipasang bedile? Berarti ora dibayar. Wah, ora ana dore kok. Alah ora muni kuwi yaut. Ora kira nek muni. Kau perkara ora dibayar ora dipasang dor kok. Ah ya. Ramboi senengane korupsi kok. Kowe omong terus aku ning jero lho sumuke ra umum. Aku ora perkara ngomong. Lah iku lho, bedil ora ana dore. Berarti kowe goblok. Tukang lakune rambut kandhani engko mertone gak nggo merton kene merton kono. Lho kuwi 20.000 lho dor ngono tok. Lah kok ora dikeki? Tiga. Asal suah. Wis gak bayar. Kuale, lah masang keliru. Sing ngono sapa? Aku. Lah ayo tek padon.
sorry. Asu kowe kudune. Lho lah ya sorry. Lha apa darane aku asu aku celeng. Lho iya, keliru. Celeng. Nah, ndak ngono. Asu. Ini wis gak ada bayaran. Bayarane sak jalur iki 50.000. Aja mbok omong-omong ah. Aku liwat. Dhuwur men aku ki dhuwur. Lho, mek sedilu kok. Kerdil. Kowe iki dhuwur ora cendhek ora. Ora kerdil. Apa kuwi? Sedengan. Berarti setengah ya. Menungso setengah. Iblis. Lho iya aku iblis. Yen kowe satrio tampano aji kuwi lho. Ya, aji ndok peye iwak peye. Apa kuwi? Ya aji kok iso. Tak kira bakul gorengan. Aji semulung kotok. Iya. Lho, hop. Tahu begini lho. Lah iku mau aji teko peyek, seplok kothok. Aji tampano iblis. Iya, nyok punyok. Iya. Ora kena. Ora dadeh. Dora. Dore wis entek. Tukang sekane lho hula-hulu. Iki anake sapa iki? Kurang wareg, pekno siji.